kon bablase gubuk asmara disuwuk. Piye mul? Anu. Ya, ketok elek mul, nyawang kowe iki jelek. Oh. Dadi diganti penyanyi ne. Oh, dadak ngono to, garapane beda to? Beda. Oh, ya wis lah. Sik, mas. Apik sing tublak tumpak. Oh, ora. Tublak ngono kae. Wong edan. Contong raos. Apik ta iki to? Contong raos iki lho. Iya ya. Contong lek yo nek condong raos iki kok gak jaipong ngene iki. Dadi iki gandeng jaipong yo contong raos. Lek ngene iki lho ngawur ning penak iki weneng aku ngene iki. Iya ora, lho kendangane lho. Jaiponge maksude. Ayo. Iya ya. Ayo. Aku pokoke to. Aku bacem rasake sikil ku lara. Lah nyapa? Tidak dempik mau lho. Engko tak urutke to. Catatan ngono ya kok. Iso purat aja nih. Catatan sajroning ati datan luntur saya marah. Musik Indonesia, say, duta hati, video setting, mondo ada. Terima kasih.
ingkang mangkugati. Nggih, empun marem dereng ayo diajeng Riri. Iki lho piyayine lenggah nek kene kaya. Lah mau sik dianu kowe ya. Ayo, olore ya. Oke ya. Nang. Sing alus. Aku gak iso ngalus. Sing alus karo pake kok ya. Bapak, nggih. Oke. Diajari Mbah Parti. Njaluk sing enom. Oh, jaluk apa? Dadi tuwekan loro ki ra payu. Tuwekan sinten ya? Maksude pripun, Pak? Cile iki takon jaluk sing enom. Lho, apa? Apa ngomong apa to? Ngomong apa? Aku krungune ya mung enom. Maksude anyak-anyakane mau piye? Pripun, Pak? Pak Di. Apa Pak Di? Lha lah, mikir nganti dobel. Cile jaluk sing enom bae kan bae kae. Oh, apa? Oh, kon jaluk sing. Oh, kon jaluk sing ngeno. Bojone burine, bojone pelayaran. Kon jaluk bojone pelayaran. Dipun. Oh, nggih, Mbah. Matur nggih, Mbah. Mbah mbepeke wong kula niku. Eh, ora apa-apa. Ora usah kejeki apa-apa. Tambahno janjine. Oh, napa? Oh, kon jaluk bojone pelayaran. Oh, iya. Wis iki. Lancang. Apa-apa nambahi janjine kok. Kok nambahi janjine kok gur kok njaluk dhuwit ae. Eh, sapa napa? Eh? Janji. Wangi anggere kok kean jangan. Janjimu nggih. Dek yo ngono. Ngomong apa? Mungkin ngomong apa dimut kupinge to kuwi nggih. Mbah kering-kering ngono kok. Cat. Wedae. Duduk penak meneng kene. Duduk piye nongkrong lho malah suwek katok ngene Pak. Iki lho karo Mbah Kakung iki dadi iki. Nongkrong karo ngadeg tek padha wae ya. Ora sepiruwo. Heeh, kateke sithik. Cak, aku kurang wedok ndang ndang ndang. Wedok. Suaramu wedok ndang jari iso suara wedok kok. Iso aku ndek iki ndang. Ayo to nek rekaman wingi-wingi yo ngono iki suara wedok ayo. Oh nggih. Catatan sa Sembah nuwun Mbak Indri Mbok Endembi kali Mbak Riri nuhoni dawuh saking Pak Warto kalajengaken dawuh Pak Parti sampai gunung Gubuk Asmoro mugi satawis saged damel jampi saya panjenengan kekalihipun penarak lelenggahan matur sembah nuwun Kang Mas mun segen ganti sik tuwek-tuwek ya sing enom-enom tak lungguh karo diajeng Riri awake dhewe kan dandan kae jam 4 esuk lho ki wis pokoke diyani ngono kene malah udah katimbang awake remuk. Lah iya ngono kok. Aku tak lungguh ya Kang Mas Unjek, kene ganti liyane. Joko mikir jalukan Mas. Aku tak lungguh ya Kang Mas Unjek, iya kene ganti sik tuwek-tuwek. Ora dijaluk, sewengi untung ngecret terus cawi kok. Ki lurus sisan ngadeg Mas Joko nggih. Nah, Mbak Dwi Untari kalian Mbak Yunita. Mbak Dwi Untari karo Mbak Yunita. Iya. Iya.